mangsule Gus. Watur lenggah wonten Karang Kadepko. Suka kali suka nyuwun dumateng ngarsane Bathara. Iya, Kakang. Jebul bener apa to sing dadi pangandikane Koko Prabu Duryudana Malendra Ngastina. Jebul wong Pandhawa ki wengis. Wong Pandhawa ki wong pinter-pinter. Nyatane Kurawa arep gayuh apa bae ora bisa kelakon. Malah para Pandhawa sing kelakon gegayuhane bisa kasembadan apa to sing dadi kekarepane. Nyatane Semar Badranaya bangun kayangan, bangun jiwa, bangun raga wis bisa kelakon. Wong Pandhawa, tandingana Gardapati duta saka negara Ngastina, negara Ngamarta bakal tak obrak-abrik. Mencorong dadan sak teba jempare sapa kowe? Raja Muda. Pregondane Raden Gatotkaca. Gatotkaca dasar para nyata. Ora nrimake lawan para Pandhawa wekase Koko Prabu Duryudana ora entuk apa-apa. Gayuh wahyu ora kelakon. Aku bakal mateni Semar. Lakon kowe bisa ketemu Dewa Badranaya yen to wis bengkah dadane Gatotkaca mati kowe. Oh. Wah. Oh. Hey.